ATV con Ayu. Aku liwat kelingan dewe di dalam kuwi sing rame dewe. Kono aku kenal aja Ayu, alus suarane karo manis SME. Gerti aku biyen kak takoni, nanging tratapan atiku rak karuan. Ja Ayu kowe saiki nengen bacet mikir ayumu sayangku. Geton aku atiku nelongso, rumbang sambien kejaman kuno. Geton aku awakku rakoso, pengin petok awakmu wong rame dewe. Ja,